Nek cara ngono ya diguyang pisan ngono ya nek inceran ya. Sekabehane sirah terus ngusap kuping ya njabane ya jerune. Terus nyela-nyelani driji, terus nyela-nyelani jenggot. Terus nek duwe ali-ali, ali-aline diubah-ubahno. Terus disikno sing tengen ngerekno sing kiwa niku napa? Tangan karo si sikil. Nek rai ya ora usah, rai sisih tengen ke to ya rasa ngono, maksude. Niku kan terus napa malih? Taslis niku napa? Membasuh tiga kali. Napa? Membasuh tiga kali. Pengkel telu. Ngoten nggih. Terus mualah niku napa? Nuli-nuli. Nuli-nuli niku napa? Apa Mbak? Nuli-nuli niku. Nuli-nuli niku terus. Terus niku aja mbok gangi. Mamane kok wudu masuk rai, bar masuk rai terus ndelok TV, suwi terus kok mbok terusno. Lha ngoten niku jenenge ora ora nuli-nuli. Nuli-nuli niku bahasa Indonesianya napa? Berkesinambungan. Napa? Berkesinambungan. Lek ngono kok nang SDK kaya wis diulang to. Nuli-nuli niku napa? Berkesinambungan. Terus adalku ngosoki. Ngosoki niku napa? Nggih dikosoki ngoten nggih. Nggih dikosoki. Tangane niku dikosoki ngoten. Biasane nek mboten dikosoki niku kados tasik ulune niku lho kados tasik ngedang-dangi banyu ngoten kaya eneng ya ngene biasane kaya nek wong sing ketel ngene kaya ngono. Terus ndonga, badhe wudu ndonga. Dungane disebut iki. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahhirina wa ja'alni min ibadikas sholihin. Madhep mulon tangane diangkat niku ndonga bar wudu. Makruhatul wudu'i utawi pira-pira makruhe wudu iku arbaatun papat al-israfu leluwian. Leluwian iku brabreh fil ma'i ing dalem banyu. Al-isti'anatu lan jaluk tulung alaihi ing atase wudu bi akhara kelawan sakweneh. Ini lali udrin angin krono udur aziyadatu lan nambahi ala salasin ing atase kaping telu tansiful adoi lan napa niku ber nyrebeti pira-pira gauta. Makruh. Makruh ialah sesuatu yang apabila ditinggalkan mendapatkan pahala, apabila dikerjakan tidak berdosa. Berani makruh ialah barang yang apabila dikerjakan apabila ditinggalkan mendapatkan pahala, apabila dikerjakan tidak berdosa. Niku makruh. Makruhe wudu napa nomor 1 israf. Israf niku napa? Syar-syur sik banyune akeh ndak niku pokoke nek luwe ping 3 terus mbok terus ping akeh ngoten niku nggih makruh. Kok iso ngono ya ngono. Makruh niku. Oke, mulane nek nang ngene kota-kota niki ditulis gunakan air secukupnya. Ngoten niki. Tapi makruh niku enten sing nek nang masjid dadi haram niku saged. Soale apa masjid niki banyune disedot nganggo sanyo, nggih. Terus sanyone dibayari karo duit urunan, nggih. Wis pokoke duit masjid lah ya. Nah, iki nek nganggo iki mbok akehi niku dadi haram, mboten trimo makruh dadi haram. Nek makruh niku lah banyu-banyu dhewe nang omahe, ngoten.
al musabbal lil ammah. Persiapan untuk orang umum itu harus secukupnya. Persiapan untuk orang umum. Jadi teng masjid, teng terminal, teng nopo ngoten niku harus sesuai kebutuhan kita. Nek kita nggo sing akeh niku mboten trimo makruh niku iso dadi haram ngoten. Niku sing al musabbal lil ammah, persediaan umum ngoten. Lah sing makruh niku wau namung sing sing banyune sampean ki ambek teng griya niku. Al israfil ma. Al isti'anatu bi akhara ilali li udin niku napa? Kita itu wudu niku peh wong sugih niku njaluk ngesoki sikile kuline dikongkon ngesoki sikile kuline dikongkon ngesoki tangane ngoten niku makruh ngoten. Itu tidak baik itu. Walaupun kaya dan mampu membayar kulinya itu. Niku wudu. Lane eloro lah niku lagi oleh loro niku terus diwuduni ngoten nggih. Terus aziyadatu ala salasin bon padu kali isroh niki wau terus tansiful a'do nyerepeti niku nggih nggih ngoten. Napa niku? Andukan. Bar wudu niku sing apik malah aja andukan. Dadi rukoe yo gampang napa? Gampang napa? Tayumen ngoten nggih. Nek mbok seru obeti ngoten niku nggih. Nih, tapi nggih niku njane makruh ngoten nggih. Ngoten nggih. Mubtilatul wudhu'i arba'atun wallahu a'lam bishawab. Nggih, njenengan iki mriku nerusaken adene